gayuh bebono. Mugi-mugi kemanten kekalih sageta reruntungan gayuh katresnane kanthi ridane Gusti kang akarya jagat. So kula ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun aji sepuh, para aji ingkang kula hormati, kula takdimi wonten tlatah desa Tretek lan ugi sak sekitaranipun. Mugi-mugi sedaya daya dayane perkasa budaya ngaturaken pasugatan campur sari ing wedal dalu punika sageta gayeng regeng kanthi ing swasanane manah kang mardika. Kula semanggaken dumateng para tamu undangan sinambi ngerahapi ing sajian ingkang sampun dipun aturaken kalian para juru ladi nggih. Matur sembah nuwun. Adicara punika tasih kerja bareng kalian panjenenganipun Bagas Pro Daksen, Bagas Pro Audio, enten Mata Elang TV dan juga enten Mbah Kayin channel. Langsung kemawon adicara punika live streaming nggih, live streaming nggih. Monggo kula semanggaaken ing adicara swasana ngaturaken pagelaran campur sari perkasa budaya. Yuk sa Sutrisno Tanti Manakan Mardika.
kuasa, muga antuk berkah ingkang kuasa. Matur sembah nuwun iki ing dalu niki nggih, ing dalu niki kathah sanget nggih piantun ingkang sampun rawuh kalian Perkasa Budaya ingkang ngagem ijo-ijo kleting ijo menika diajeng ajeng nggih enten malih ya Allah kuwinyis-kinyis Tia nggih wis daru reng Nduk. Dereng. Oh dereng ya, ora apa-apa. Sing penting ngayahi jiji batu gas dhisik ya Nduk ya. Sip, Bapak. Ana maneh iki via dalem. Ya, suarane iki njumbuhke suasanane manah kula panjenengan nggih. Lek ana piantun putri ditimbali terus dalem ngono rasane ati yo. Ndrodos ora karu-karuan lho cah ngono. Ya, aku mbok nyuwun tulung to. Aku mbok nyuwun tulung. Set pilih kan nggih, maju. Lah pendak nabrak karo kene maju ora apa-apa. Peti nek njrungup, Mas. Ora. Iki aman wis tenang. Ya, ayo para sindenku diparingki dhisik lelagon ingkang sampun dipun liris kalih tuan rumah. Nggih. Iki artise
diaturke kanggo selendang biru. Permintaane panjenenganipun Ibu Ratna. Nggih monggo Ibu Ratna kula aturi sesarengan kalian Bapak Mujianto kagem ngaturaken palenggan swasana pambahargyaning manah kanthi mardika. Kula semanggaaken Bapak Mujianto lan ugi Ibu Ratna. Nuwun dados. Kowe jaluk lebih mending aku sing ngelih wis mati rasa endang ngomong apa tinyangga katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih
ngaturake gunging panuwun ya para ayu. Lek ndelok koyo ngene iki sok piye piye